Kawat gede banget. So maybe guys mau bikin rolada tahu singkong. Ini bumbu guys. Bawang putih, tumbar taruhkan. Taruhkan harus mari aku godhog ya. Iki warnane cek tetep ijo ngene iku gara-gara tak kei uyah pas godhog guys. Tak uyah bisa irisi. Terus iki penyet halus no guys. Ini bumbu terlebok nih. Tambahin penyedap rasa. Terus dikasih telur 1. Campur guys. Wis kecampur kabeh. Terus iki dimasukin. Amat. Nah, iki dadine guys, wis dicampur terus tak bunder-bunder ya. Iki adonane guys, pakai tepung sajiku. Nah, iki dilep-lepno nang tepung, mari ngono digoreng. Kayak ini terus guys sampai entek ya. Wis mateng ya guys. Kawat gede banget.